Wa fi darin amin ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya arhamar rahimin. Faslun ikilah fasal i'lam. Ngawruhana sapa sira annahu ing setuhune kelakuan. Iku kama yustahabu kaya oleh den sunahake apa adzikru zikir. Kama yustahabu kaya oleh den sunahaken apa adzikru zikir. Iku yustahabu den sunahake apa aljulusu lungguh fi halaki ahlihi ing dalem kalangane ahli zikir. Ketahuilah bahwa sebagaimana disunahkannya zikir, maka disunahkan pula duduk bersama orang-orang yang ahli zikir. Jadi duduk bersama orang-orang yang ahli zikir itu termasuk perkara yang disunahkan sebagaimana disunahkannya zikir. Ya. Jadi kembul karo wong sing ahli zikir, kembul karo wong sing soleh itu bagian dari termasuk amalan sunnah ya. Karena apa? Karena dengan kita berkumpul bersama orang-orang yang solih, bersama orang-orang yang ahli zikir, maka kita akan selalu mengingat Allah Subhanahu wa taala. Wa qad tazaharat lan teman-teman tulung-tulungan. Qad tadhaharat lan teman-teman tulung-tulungan apa adillatu piro-piro dalil ala zalika ing atase mengkono-mengkono yustahabul julus. Jadi banyak dalil yang membicarakan tentang masalah yustahabul julus, yaitu disunahkannya duduk di kalangan orang-orang yang ahli zikir atau orang-orang yang soleh. Wasa taritu lan bakal temeko, wasa taritu lan bakal tumeko. Bismillahirrahmanirrahim. Watas taritu lan bakal tumeko apa al adillah fi mawadi'iha ing dalam pira-pira nggone al adillah, insya Allah ngersake sapa Allah taala hale maha luhur Gusti Allah. Wa yakfilan cukup fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono yustahabul julus apa hadisu Ibni Umar, hadis Ibnu Umar. Jadi cukup yang membicarakan tentang masalah yustahabbu al-julus fi halaki ahli, yaitu sunnah duduk di kalangan orang-orang yang ahli zikir, orang-orang yang ilmu, itu cukup dengan menggunakan dalilnya atau hadisnya Ibnu Umar. Apa hadis Ibnu Umar? Hadis Ibnu Umar radhiyallahu an, qala untuk sabi Ibnu Umar, qala untuk sapa Rasulullah, junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idza marartum ari kalane liwat sapa sira kabeh fi riyadil jannati ana ing pertamanan surga, farta'u mongko mangono sira. Jadi Kanjeng Nabi ngendika, Kanjeng Nabi dawuh, ketika kalian melewati pertamanan surga maka singgahlah, singgahlah, mampiro nalikane nyong sampean kabeh melewati pertamanan surga. Qalu takon sapa sahabat, wa ma iku apa riyadul jannati utawi pira-pira pertamanan surga, ya Rasulullah, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Napa niku, Kanjeng Nabi, pertamanan surga niku napa? Jadi yang dinamakan pertamanan surga itu apa? Qala jawab sapa Kanjeng Nabi, utawi pertamanan surga iku halakul zikri, kalangan zikir, majelis ilmu, majelis zikir. Ya, pengajian itu termasuk dari pertamanan surga. Jadi wong-wong gelem ngaji, gelem mengunjungi pengajian, gelem zikir, ya jamaah gelem jamaah zikir, berarti wong kuwi gelem lungguh bareng ana ing pertamanan surga. Kalau sudah mau duduk di pertamanan surga, berarti orang itu berkesempatan untuk masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Taala. Nah, tapi nek wong ki ora gelem lungguh, tidak mau duduk di pertamanan surga, berarti dia tidak mau masuk ke dalam surganya. Jadi pertamanan surga ini, kata Rasul, adalah halaquz zikri, yaitu kalangan zikir, jamaah zikir, ya pengajian, jamaah taklim dan sebagainya. Fa inna lillahi, maksudnya ku tetep kaduwene Gusti Allah Ta'ala alim lur Gusti Allah sayyaratin utawi pira-pira kang lumaku minal malaikati saking golongane malaikat yatlubuna kang padha murih, padha nyupri sapa sayyarat halaqaz zikri ing kalangan zikir. Jadi Allah Ta'ala itu mempunyai malaikat yang berjalan-jalan mencari mencari majelis zikir. Makanya majelis zikir itu dipenuhi dengan malaikat. Maka jangan sampai kita mengotori majelis zikir, majelis pengajian, majelis ta'lim maupun majelis-majelis yang lain dengan sesuatu yang dilarang oleh Allah. Ya, kenapa? Kan di situ banyak terdapat para malaikatnya Allah. Ya aja gawe glendengi wong, aja gawe nglarani wong. Kadang-kadang kesalahan kita setelah, misalnya setelah ngaji, akhirnya apa? Ngrasani wong liya. Sehingga akhirnya malaikat rahmati bubar kabeh. Ya, ganti dengan malaikatul azab, na'udzubillah summa na'udzubillah. Fa idza atau mongko are kalan teko sapa malaikat, sapa sayyarat. Fa idza atau mongko teko sapa sayyarat alaihim ing atase. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza atau mongko are kalane teko sapa sayyarat alaihim ngatasé halaquz zikri. Hafau mongko ngubengi sapa malaikat bihim kelawan halaquz zikri. Jadi nalikane malaikat kuwi teko, maka malaikate ngubengi majelis zikir, penuhi dengan malaikat-malaikat Allah yang banyak sekali. Karena di situ disebut, depan diingatkan, di situ diingat tentang masalah halal haram, tentang masalah makruh, tentang masalah syubhat, tentang masalah mubah dan sebagainya. Juga disebut nama-nama Allah sehingga malaikatnya banyak sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Rawain walang riwayataken sapa kita fi Sahih Muslim dalam Sahih Muslim an Muawiyah ta sangka Muawiyah ana satune Muawiyah iku kala ngendika sapa Muawiyah kharaja miyos sapa Rasulullah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala halqatin ing atase kalangan min ashabi saking pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Faqala ngendika sapa Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi keluar, ya, keluar menuju apa namanya perkumpulannya para sahabat. Barang Kanjeng Nabi dawuh, ma utawi apa iku ajlasa, ma utawi dindine suwiji-wiji atau ma utawi apa iku ajlasa nglungguhaken apa makum ing sira kabeh. Apa yang menyebabkan kalian itu duduk di sini itu apa? Qalu jawab sapa sahabat jalasna lungguh sapa kita nazkuru hale iling sapa kita Allah ing Gusti Allah. Oh, Kanjeng Rasul. Kula niki lungguh supaya kula menika eling dhateng Gusti Allah. Ya, dadi lungguhe nyong kuwi kanggo zikir marang Allah. Wa nahmadu lan muji sapa kita ing Allah ala ma ing atase perkara ada kang nuduhake apa mana ing kita, ada nuduhake apa alama ing atase perkara hada kang nuduhaken sapa Allah nak ing kita lil islami ing atase alama hada, ya mane berarti masih alama hada ing atase nuduhaken sapa Allah na ing kita lil islami maring Islam. Dadi kula niki lungguh teng mriki niku supaya kula niki eling dhateng Gusti Allah, kula niki muji dhateng Gusti Allah sebab Allah Taala sampun menunjukkan kita yaitu menuju agama Islam. Maka kita beragama Islam itu merupakan sebuah kenikmatan, ya, sebuah perkara yang sangat luar biasa, nikmat yang sangat luar biasa ketika kita dapat beragama Islam. Wa manna lan paring anugerah, wa manna lan paring anugerah sapa Allah bihi sebab ma'alaina ing atase kita, lan Allah memberikan anugerah kepada kita, maka kita wajib bersyukur, kita wajib selalu mengingat Allah dimanapun kita berada. Wa manna lan paring anugerah sapa Allah bi kelawan ma'alaina ing atase kita. Qala dawuh, wala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi demi Allah, wallahi demi Allah, ma ajlasakum, ma ajlasakum, ana toh orang nglungguhaken kum ing sira kabeh. Ma ajlasakum, ana toh orang nglungguhake. Wallahi demi Allah, ya ini apa kosam ya. Wallahi demi Allah, ma ajlasakum, ana ta orang nglungguhaken kum ing sira kabeh apa illa dzaka, kejaba mengkono-mengkono nadzkurullaha ta'ala. Jadi yang demi Allah, apakah yang menyebabkan, ya, jadi apakah yang menyebabkan kalian itu duduk di sini, ya, tidak menyebabkan kamu duduk di sini kecuali ingat kepada Allah. Jadi senyebabake sampeyan ke gelem lungguh maring majelis karena ingat kepada Allah. Il saba illa dzaka kejaba mengkono-mengkono nadzkurullaha ta'ala. Qalu jawab sapa sahabat, ma ajlasana, orang lungguhaken, ma ajlasana orang lungguhaken na ing kita sapa illa dza, apa illa dzaka kejaba mengkono-mengkono nadzkurullah. Katamu apakah tidak mendudukkan kalian kecuali ingat kepada Allah? Kemudian sahabat menjawab, ya, tidak mendudukkan kami kecuali berzikir kepada Allah, kecuali memuji Allah, kecuali ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Qala ngendika sapa Kanjeng Nabi, ama eling-eling ini sun ingsun niku lam astahlifkum, ama eling-eling ini sun niku lam astahlifkum, ora sumpah sapa ingsun kum ing sira kabeh, lam astahlifkum, ora sumpah sapa ingsun kum ing sira kabeh tuhmatan ing nyono Allah, tuhmatan ing nyono Allah lakum kanggo sira kabeh. Ingatlah ya, bahwa sesungguhnya saya tidak bersumpah atas kalian, yaitu apa, berprasangka buruk terhadap kalian, tidak. Walakinnahu lan tapi kelakuan iku atani teko, walakinnahu tapi setuhune kelakuan iku atani teko ni ing ingsun sapa Jibril, malaikat Jibril. Fa akhbar mongko ngabarake sapa Jibril ni ing kita, ing ingsun. Fa akhbar mongko ngabaraken ing ingsun sapa, fa akhbar ngabaraken sapa Jibril ning ingsun annallah estune Gusti Allah taala, Rasulullah iku yubahi pamer sapa Allah bikum kelawan sira kabeh al malaikata ing malaikat. Kenapa? Karena Jibril mendatangi saya dan beliau mengabarkan kepada saya bahwa Allah Ta'ala memamerkan ya, memamerkan zikirnya seorang hamba, zikirnya umat Nabi Muhammad kepada para malaikat. Jadi wong lungguh bareng ya, ngaji bareng ya, kumpul-kumpul bareng karena ingin berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Mula dalam kemarin kan mengatakan bahwa majelis zikir itu adalah majelis di mana di situ tidak cuma hanya istighosah, tetapi juga dibahas, diajarkan tentang masalah halal dan haram, tentang masalah yang hak dan yang batil. Wa rawaina lan riwayataken sapa kita fi sahih tentang kitab Sahih Muslim aitun alimane an Abi Sa'id Al-Khudri Al-Khudri wa Abi wa radhiyallahu anhu bang Abi radhiyallahu anhu ma annahuma ing satuhune Abi Sa'id Al-Khudri lan Abi Hurairah iku syahida nakseni sapa Abi Sa'id Al-Khudri lan Abi Hurairah Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu satune Kanjeng Nabi iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi la yaqudu ora lungguh sapa qaumun qaum yadhkuruna hale padha eling sapa kaum Allah ing Gusti Allah Ta'ala hale Gusti Allah illa hafazhum al malaikah kejaba ngupengi hum ing kaum sapa al malaikatu para malaikat. Jadi dari Kanjeng dawuh bahwa tidak ada suatu kaum yang berzikir kepada Allah. Tidak ada suatu kaum yang duduk untuk berzikir kepada Allah, melainkan malaikat akan apa? Ngubengi, melingkari kita. Wa hum lan nungkepi hum ing kaum apa ar-rahmatu rahmat, dipenuhi dengan rahmatnya Allah ketika nyo sampean kabeh gelem kumpul-kumpul tapi tujuannya kanggo zikir maring Gusti Allah, kanggo eling maring Allah, mengingat asma Allah. Wa nazalat lan temurun alai mengatasi kaum apa as-sakinatu rasa anteng. Di samping kuwi Allah Ta'ala akan memberikan ketenangan kepada kita semua yang mau berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Menurut Rasulullah, ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Ingatlah dengan zikir kepada Allah maka hati menjadi tenang. Nek wong seneng zikir maring Gusti Allah, eling maring Gusti Allah, atine dadi tentrem, atine dadi tenang, pikirane ya tenang, ya. Nek seneng zikir maring Gusti Allah. Tapi beda karo wong sing ora tau zikir maring Gusti Allah, senajan duwite akeh, tetapi tidak ada ketenangan di dalam jiwanya. Ya. Jiwa selalu gerantang, selalu melayang, tidak tenang. Kenapa? Karena jauh dari Allah. Allah. Wa dzakara nutur hum ing kaum sapa Allah Allah Taala alaihim Gusti Allah fiman ing dalem malaikat indahu kang tetep ana sandinge Allah. Dan Allah menyebutkan kaum itu ya kuwi menyebutkan kepada malaikat-malaikat yang berada di sisi sisi Allah, dipamer-pamerke karo para malaikat lho, kawulane nyong gelem padha zikir maring ingsun Allah. Kuwi wong sing gelem di zikir, wong sing gelem eling maring Gusti Allah. Ngono Gusti Allah kan sing fadzkuruni adzkurkum washkuruli wala takfurun. Nah, fadzkuruni, ingatlah pada saya, maka adzkurkum, saya akan menambah rahmatnya kepada kalian. Jadi nek nyong sampean kabeh zikir maring Gusti Allah, maka Allah Taala akan menambah rahmatnya. Jadi Allah paring rahmat karo nyong sampean kabeh, tapi ketika kita mau berzikir pada Allah, Allah akan menambah rahmatnya kepada kita semua ya. Nah, kita latihan berbanyak ya, berbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Faslon az-zikru yakunu bil qalbi, wallahu a'lam bis shawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.